Duh. Kok ora kena yo? Ora ketok. Ah, ngene. Mbok kembang gedang tahu daging dadi siji dipadukan dengan nasi dicampur ambek lombok diemplok. Assalamualaikum dulur. Ngene gak yo kudu guyu, tak kudu nangis rasane. Ceritane Bandung iki lur, wingi iki kita ora iso nge-vlog. Rong dino yang sampean mergane lapo bisulen lho tunggu yo arep diceritakno iki yo kepiye kok dolan iki kabeh do penasaran lho apa Bandung sakit apa Bandung gak kan bingung. Nah saiki kita ceritani ning aja diguyu lho mosok bisulen iki ning lakang aku iki ya Allah lah kena apa mau ning rumah sangku iki kon melanding cilik ngono kae lulur ngono kuwi lah kok ya suwe-suwe kok tambah gede lho. Nah kok mau iki gak loro-loro ne mana gak tak rasakno ngono kuwi lulur wis bang ngono kuwi tak alesi salep ngono kuwi wae sing paling jemu mengki rong dino iku mau lho sing kate mbledhos iku mang lah kok gendenge tantenan mak kok cacilik wong tuwek wis gaek lho. Nah kok ya loro udunen ngono kuwi lho gak iku tunggu yu. Nih saiki wis alhamdulillah lur, wis alhamdulillah. Mesti semasa iki sing katene. Iki saiki katene masak ning ya sabar dhisik ya lur. Ora usah kesusu, ora usah wat-wat, wis saiki santai dhisik. Mergane apa? Nek kate digawe ngadeg iki ya dhisik alon-alon nepan-nepan dhisik leren ngene dhisik lah. Nah, ngene iki baru nek ngadeg iki iso mlaku lur. Terus kate lungguh yo ngono maneh ngene, benak nang ngene maneh dhisik. Saiki tak tembel, tak perban lah. Tadi ni cek no kak loro, cek kak kesenggol senggol ngono lur yo. Jis ngono kaya bayar lor, Bandung iki tak mbo nang warung gele-gele ono opo ngono. Rek aku sih kata ngede mbang gedang buri dapur keraton kae, ono mbang gedang siji. Lah aku ikar kuking kok enak dikapake yo mas ngondelek-ndelek tunggale mbak iwa-iwa lawa opo ngono kilo. Wis ayo lor melaku nang warung sih ya lor, gak selak kawanan. Iki mangke lagi dititipi Mas Bam barang. Mas Bam iki njaluk buah pir. Critane iki arek iki loro lur, pirang-pirang dino. Balapan ambek aku. Saiki yo urung waras kae sikan. Sik gletak awan adem, engko bengi kademen, panas. Isuk ngene iki mang kepanasan awake panas. Akhire dijuwo merono sawah. Engko kate tak ceprono godhong ke atas barat doyan tak cekokno ben. Nah lur iki sik nukokno Mas Bam dhisik ya lur ya. Cah iki koyo ane nyidam meteng enom ya. Lah ya apa bengi panas, esok adem, awan panas mumet. Mari mangan seger-seger ngene engko dicekoki godhong kates mantap. Nah lur wis mari, iki critane iki mang padha iki regane. Tak katuti apel. Engko beke Bandung iki ben ra kewut raine dipakani apel. Cek seger maneh mari gereng iku ngono lho ya lur ya. Nah lur wis tetep pripe akhire. Nah iki sik uman nok pora. Tapi koyo isih akeh. Tuku pirang kintal, Mas? Ya ora akeh, kintal wae. Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Sane iki 70. Ketriyen lho. Ora lho. Kon tamu nak bar foto. Yen nek ta yo. Deloke Bu, kok aja akeh-akeh didom ambek iki. Nggih, Nek. Oh. Nek gak daging tok iki ra enak. Enake campur ngene iki. Iki kok oleh masak ampun kadang-kadang berarti kesem. Ha, iki sampean kaya sakmene wae, Bu. Hmm. Be iki. Oh, oke, dagingnya ya sedikit wae. Setengah kilo sedaya. Nggih, bener Bu. Nyuwun sekedhi mawon bisa kena sakmene. Nah. Dagingnya jos mulus. Nah. Yo ayam pun boten. Sami-sami.
wis lur iki yuk terus golek iwak apa critane. Heh. Terus apa digrokot iki wae arek kembang gedang. Heh kembang gedangmu kira-kira ora kurang po. Mek siji lho. Tambahi mana wae yo. Tak daging. Eh gelem mana lur be ono? Ono gak Banung? Hah? Ora ono. Ora ono. Dene iki sik kok ora ono yo. Iki ceritanya tolak-tolak kayak bintu lho. Dolek mubeng sampai tekan kono-kono iki ngelik kembang gedang raono. Iki kono mek siji kan nek saide lho, penduduknya padat. Disubal tahu wae apa? Iya. Enggak apa-apa. Wis tukok tahu wae yo. Oh, iki ana tahu. Itu kupira iki yo. Kupira yo. Semangke ngacekno kira-kira cukup seminggu kalau enggak. Ora masak aku bener bingung iki engko. Gayo gak begitu ta lur? Begitu. Kita mau tenan menjes. Ya menjes. Hah? Wis gak kok yo. Wis gak ketek mikirin kok bengi saiki lambene terus diseni kok bengi. Aku iki tak nginceng bumbu kare. Soto. Ono gak panu? Rano, no kini kilur, rano, koyok kare kare, daun kare, biji kare, tumbar kare, rano. Us saiki, gak kare ni ala Bandung ni, urah sa rewel yo, sa sa engon lo, yang penting nanti dimakan lahap. Sekawan berarti sedoso gak, amit. Is ngene iki wae, kok dadi sak kandang. Lur gak ayo bali ngelek liyane. Empon-empon ra duwe aku iki. Ora ana sing ijo. Ora sah. Tak apa-apa dituku wae, Bu, daripada gak ono. Ha ning ayo. Iki dipek apane? Duh. Lah wong wis ora ana pilihane. Duh. Wis engko tak nasira boyo aku. Nah iki ana rada melek lur, kae mangke alumne iki rada ijo, rada seger tetek. Nggih, rada seger ya, Bu. Noh, kandhani kok. Nah lur, wis mari. Alhamdulillah isih bejane Karang Bandung iki dikon mangan sing gizi-gizi. Nyamene yo isih uman daging. Iki jam 10 wisan. Nyamene sing uman daging, uman tahu. Loh, mamah godhong brambang ngono sembarang dingah. Wis gendang ayo mulai. Wis gendang. Waras. Enak kan? Enak lho. Sitongkas. Wis engko ne. Sik tak golekno tombo. Kae tombo opo iki yo? Aja muntah sik. Alur, wis mari ngramut anak lanang wis mari jamoni. Iki mang yo wis tak toto. Saiki arek golek kayu ambek golek kembang gedang iki. Nyenggit kembang gedang nang mburi kene iki lho. Heeh. Ayo melak aku yo. Kene wong desa iki lak koyo ngene iki lur, ngebak ora katik sandal, cira kesandung. Ku nek njlungup kesandung iki aduh kudune sing setengah modir. Wis. Kayune. Mancak bambange tok ane wis nyrempeli nuk ngarep mangkae. Wis kok. Kok to? Nek daging 2 kilo setengah iku digodhog kayu sakmene iki gembok urung. Sak gini ae ya lur. Godhog daging 2 kilo setengah ngara mosok ya ora gembok. Kok nek ora gembok ya dibembek sik nek gembok. Halo mal aku nang mburi kene iki lur. Iki ketangsa ngopo to yo? Nah, iki lur. Ada ada apa apa. Duh. Eh lur. Ora kena yo. Ora ketok. Ah, ngene. Wah, wis logur lur. Iki kok. Kira-kira iki ngebyuki dapur keratonku ora yo. Wis. Mas.
Soalnya rek, kembang gedrang jenenge entut. Kok ya saene gedhe ne. Ayo lur digodhog lur. Ngodhog banyu ge ngodhog kembang gedang ya lur. Nah. Ge ngodhog kembang gedang ya lur. Nah lur iki dionceki jantung pisangnya ya lur ya. Cara bahasa Indonesia niku niki dikupas dulu ya lur. Dikupas dulu, dicari dalemnya yang putih-putih ngono kae lho. Nah, ini jantung pisang ini bersih ya lur ya, kan di atas ya. Jero niku. Iki kan diambil dalemnya, dhek enggak mampu pestisida, enggak mampu apa-apa iki lur. Oh. Dadi cilik ya, Bu? Iyalah. Dadi cilik. Nah, iki juga sing iki tok lur, sing tuwek iki tok. Nah, wis mari ya, Lur. Nah, jan, wis rampung iki njuk dibelah dadi dua. Iki ladinge cek cilike sih, rat-raten aku iki kok ah. Nah, iki bersih ya, Lur. Dadine iki banyu umup. Iki langsung diceblungke ngene iki wae. Lah. Begina engko ngirise keri. Nah, sik ya, Lur, ditunggu. Anjene jantung pisang iki dhewe-dhewe, Lur. Nek sing jantung pisang gedang kapok iku apik putih, gedang gablok kaya putih, gedang kluthuk kaya putih. Lah iki gedang apa? Raja Bandung. Nek kene ngarani raja cucut, ngono kuwi. Tak sambing rasane brambang goreng ya lur, mek ngenteni ikune mateng, mang gedange. Wes ya lur, kaya dintas. Nah. Wes ya lur, kita gua banyune dikek ngurup daging ya lur ya. Nah lur, tak rajangane ya lur. Iki dikek gede-gede ta cilik-cilik. Lembut-lembut wae ora apa-apa. Lembut-lembut, ora kroso kok ya. Enak gede-gede wae ya lur. Mantap. Nah lor, bumbu nih Bandung iki nggae kare ala Bandung ae yo. Timbang kangel-kangel golek bumbu kare sing ono apa tetembenge bunga lawang ta bunga apa sembarang dingake ora ono nang kene iki yo. Wis saiki bumbune manut Bandung ae. Ono brambang bawang, tumbar jinten, kemiri, laos, kunir, jahe, merica, lombok, bawang putih wis ngene iki wae lho. Yo, engko sing dijegurke iki ana serai, godhong jeruk. Lah iki jelala iki makin nemu godhong brambang, Lur. Gak ya ta enak iki engko wis tepak jangkep digorengno brambang goreng ana godhong brambange. Wis, mantul. Wis saiki tak deplok dhisik, Lur. Wis. Umap lor. Nah, iki dagingnya ayo dilebokke ya lor. Semutnya kok wis moro. Dilebokke sik lor. Wis. Nah lor, tak entasi dhisik iki ya lor dagingnya. Nah. Nang dirajang-rajang dhisik lur. Nek ngene tok iki kesuwen ra gembuk-gembuk, ngene kok dirajangi terus digodhog neh ngono lho lur. Aku suwen nang lur gaji ngene iki lur. Enak jane. Nang rawon enak abang. Wah, jan. Ndi-ndi enak iki. Merakyat iki. Ngerajang ini rasa gede-gede lur, cek nomor rakyat. Nah lur, tahunnya dilebokno ya lur, main mateng sisan. Oh rasa digoreng lur, engko ndak cak Bambang ra kuat nyokot. Ngene wae, wis empuk-empukan ae. Kalau sampean kepengen digoreng monggo silakan. Oleh digoreng. Iki critane kare kembang gedang campur taha. Ya lur ya. Enak. Nah lor, wis entas ya lor ya, ayo digenggongso bumbune.
Bismillahirrahmanirrahim. Bumbune iki tak gongso gawe wajanku lemah iki lho, Lur. Lho, wajanku ayu. Panaskan minyak secukupnya ya, Lur. Nah, brambang gorengnya dilebokno ya, Lur. Wis mateng brambang gorengnya. Jika enggong sebumbu ya Lur, dimasukkan. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Kita tumis sampai tamat dan harum ya Lur. Iki ki ngono tuwake Chef Renata Lur. Chef Renata. Lek tuwek mekar ngene iki berarti. Heeh, botah kaya apa iki botah. Ha nek biyen nam-namanku ngono kae ya kaya Chef Renata ngono kuwi lho. Pokoke iki Chef Renata iki fotokopianku. Saking saiki saking kena kebul. Dadine ya bulek. Lek Renata kan masak enak ngene dapur glowing. Nang dapur glowing. Nek awak dhewe nang dapur keraton, dadine ya dapurane kaya ngene iki. Nah iki kaldu dagingnya dilebokke ya Lur, panas ta ora ya ora. Sedidik wae. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, wis kaya ngene iki, Lur. Loh, to enak to. Wis. Iki tahune karo daginge tak cidukane dilebokke rene. Ah. Diciduki rene ya, Lur. Dikom ambek bumbune ngene lho, Lur, maksude iku. Deloken to, Lur. Deloken to, Lur. Nek kaya ngene iki opo gak ya? Lambe iki wis kemlucur ilerku aja kok sampean. Lah wong aku wae wis kudu ra kanti kok ya. Terus iki sampe bingung apa sing kate tak lebokno. Mbang gedange dilebokno ya, Lur. Nah, wis. Bumbune sik ya, Lur. Mantap, mantap. Wis ya Lur, nek wis kaya ngene iki, ayo dilebokke santene, Lur. Cek tak gojakane sikik, Lur. Eman. Wis. Mantap, Lur. Mantap, Lur. Kembang gedang tahu daging dadi siji. Nah, iki godhong brambange tak rajangane, Lur. Nah, sampun kene Lur, engko dijegurke bareng ya, Lur. Nah, wis mateng ya, Lur. Gek ndang ayo melu aku madang. Sedulurku kabeh sinten mawon sing kersa, monggo ndang mendhet nasi kok nasi sampean. Ndang monggo mundhut nasi, nggih, ndang ayo madang. Lur, wis mateng, wis umup ya Lur, wis ayo dintas ya Lur ya. Ngene iki nek digawe menu buka puasa ya enak. Mantul. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Wis Lur, sesening iki ayo dijegurke. Monggo derek, monggo yen dahar mendhet. Nah Lur, wis tutuk kene saiki ganti suasana. Ya Lur ya, wis saiki monggo ayo nedha wis ra kesuwen. Bismillahirrahmanirrahim. Jan dulur, le mantul iki lho. Jem, gidal gidulku nek terus aku langsung nyaut Jemi e. Rene Jem. Ngene iki urung lengkap Lur, nek durung ditambahi iki sambele. Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo dulurku sedaya
wis kemle cerek. Iki sampean mung kok nduwe kerupuk, mek kerupuk enak. Aku ora nduwe kerupuk. Manggale nang warung wis kedesian tutup. Monggo, Lur. Enak ya, Lur, ya Allah, Lur. Jen kembang gedang iki enak ya. Enak pedes. Mantap. Ini ki kodong bohong kayak enak lur. Mang gedang kodong bohong. Iki mangkang manis di sini lur. Di sini. Cari nih rapet tambun nih. Monggo lur. Ini kita juga sahur juga enak lur, buka enak, juga makan bak lontong enak, ini macam apa ya? Bak lontong tambah mantul tenan. Ngalah-ngalahi kare baratu, enak. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Lur, keterima tenang. Sawegur. Adek, pedesnya itu sesuai selera. Kurang pedes tambahi. Tadi ini bisa enak. Wis ngono kuwi wae ya Lur, Bandung tak nyuwun pamit ya Lur ya. Donga dinunga wae. Tak dongakno dulur kula ndi wae nggone, mugi-mugi sedoyo ya keparingan seger kuwarasan atau belaine para karo rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.